rombongan dari calon temanten laki-laki memasuki daripada tenda kehormatan. Yang di depan adalah Bapak Suparti, dan yang membawa segala perabotan yaitu diperankan oleh Bapak Gatot. Dua kolaborasi daripada seni dan budaya KKJ. Kami haturkan selamat datang kembali lagi kepada seluruh rombongan keluarga besar daripada calon temanten laki-laki. Dengan tidak mengurangi rasa hormat, kami persilahkan untuk mengisi kursi yang telah disediakan. Monggo sedaya para pangombyong pengarakipun temanten kala aturi mlebet wonten kursi pinajang ingkang sampun dipun sediaken.
Kami mohon untuk saksi dari calon temanten perempuan untuk menempati kursi yang telah disediakan, karena acara akad nikah akan segera dilangsungkan. Monggo Bapak Samidi. Izin, saksinya Suratino dengan Suparno. Suratino dengan Suparno. Pak Sumati. Ya, Sumati. Pak Sumati. Ya. Suratino. Suratino. Oh, Suratno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang terhormat para sesepuh bini sepuh aji sepuh yang kami hormati, Ketua KKJ, Wakil Ketua KKJ, dan seluruh jajarannya. Yang kami hormati Ketua Sub di bawah naungan KKJ. Yang kami hormati seluruh warga KKJ dan para tamu undangan dari keluarga besar calon temanten laki-laki. Dan tak lupa yang kami hormati yaitu Bapak Samidi dan Ibu Wartini. Marilah kita semua pada kesempatan pagi hari ini senantiasa mengucapkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai detik ini kita semua masih diberikan kesehatan, kesempatan, lebih-lebih kita semua masih diberikan kekuatan iman dan Islam. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Rasulullah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat keluarga besarnya. Karena berkat bimbingan beliau kita semua terselamatkan dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah yang sama-sama kita nikmati pagi ini. Semoga dengan kita berkirim sholawat serta salam di yaumil akhir nanti kita berharap mendapatkan syafaat beliau. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya mewakili daripada Bapak Sumadi dan Ibu Wartini, yang mana pagi hari ini akan melaksanakan tugas dan tanggung jawab sebagai orang tua, yaitu untuk menikahkan anaknya, yaitu Okti Ella Selinta AMDM, mendapatkan seorang penjaga pujaan hati, yaitu Alif Munandar
bin almarhum Suryono dan almarhumah Ibu Handayani. Oleh karena itu, dengan kerendahan hati kami memohon untuk semua yang hadir secara khidmat kita menyaksikan prosesi akad nikah yang akan dipandu atau dilaksanakan oleh petugas dari KUA, yaitu Bapak Haji Syarifuddin Zainul LCM. Oleh karena itu, sekali lagi untuk sakralnya acara akad nikah kami mohon dengan hormat untuk hening sejenak dalam prosesi akad nikah, supaya acara sakral pada pagi hari ini kita bisa lakukan dengan hikmat. Segala sesuatu sedang dikondisikan oleh Bapak Penghulu. Kami mewakili keluarga untuk bisa menunggu sejenak untuk menyelesaikan proses administrasi. Ya, prosesi daripada penyelesaian administrasi selesai. Bapak Ibu yang kami hormati, dengan tidak mengurangi rasa hormat, demi hikmatnya prosesi akad nikah, kami harapkan dengan kerendahan hati untuk khidmat dalam prosesi akad nikah, sehingga acara sakral pada pagi hari ini bisa berlangsung dengan baik. Untuk itu, waktu dan tempat prosesi akad nikah kami haturkan kepada Bapak Haji Syarifuddin Zainul LCM
Waktu dan tempat kami persilahkan. Ini premumuri ya. Bapak ikuti saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ayah kandung Okti Ela Selintia binti Sumadi menyerahkan kepribadian saya, perwalian saya kepada Kepala KUA Kecamatan Batu Kiki Barat untuk menikahkan anak kandung saya tersebut dengan seorang laki-laki bernama Alif Munandar bin Sriono dengan mahar 10 gram emas dan uang 1 juta rupiah tunai karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya terima perwalian Bapak untuk menikahkan putri Bapak bernama Okti Ela Selintia binti Sumadi dengan seorang pria bernama Alif Munandar bin Sriono dengan mahar tersebut tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa sadaqul qailin. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayati liqaumin tafakkarun. Wa qala ta'ala wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa ballagha rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegang dulu ya. Kasih dulu. Kasih dia pegang. Nanti kan jabat tangan ya. Saudara Alif, sebelum dimulai saya minta saudara untuk mengikuti saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Im terakhir ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Astaghfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illahu La ilaha illahu al-hayyul qayyum al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli Allahumma salli wa sallim wa sallim wa barik wa barik ala sayyidina Muhammad ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi ajma'in. ajmain. Saya minta saudara untuk membaca suratul Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Coba ulang Amin. dulu ya. Siratal ladzina an'amta Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. bisa ya. Bisa. Bismillah. Saudara Alif Munandar bin Sriono, saya nikahkan dan saya kawinkan Okti Ela Selintia binti Sumadi dengan engkau, di mana walinya telah menyerahkan perwaliannya kepada saya dengan mahar emas 10 gram dan uang 1 juta rupiah tunai karena Allah. Saya terima nikah dan kawinnya Okti Ela Selintia binti Sumadi dengan mahar emas 10 gram dan uang tunai 1 juta rupiah dibayar tunai karena Allah. Bagaimana saksi? Alhamdulillah. Rabbil alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan Amin. syakirin, hamdan na'imin, hamdan Amin. yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina habibina wa syafi'ina wa Amin. qudwatina wa uswatina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Barakallahu laka wa barak alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amin. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Dibaca ya. Bisa. Siga takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca semua pare-pare tadi siang. Oh, dibaca semua. Pakai mic. Pakai mic. Ya, bisa diberikan pada imam. Satu kota pare-pare. Siga taklif. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, Senin 5 Januari 2026, saya Ali Munandar bin Sriono berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Okti Ela Selintia binti Sumadi dengan baik, muasalah bin mu'aruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan singga takli sebagai berikut apabila saya: 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberikan nafkah wajib kepadanya. 3 bulan selamanya. 3 bulan lamanya. 3.
menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau 4, membiarkan tidak memperdulikan istri saya 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridha dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 rupiah sebagai iwat pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya atau kepadanya. Jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama, saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Parepare, tanggal 5 Januari 2026. Suami Alif Munandar. Lagi grogi nih ya. Kalau pertama begitu memang kalau pertama. Baik, Saudara Alif, bersama ini saya serahkan 2 buah buku nikah, 1 untuk Saudara Alif, 1 untuk istri, sebagai bukti bahwa pernikahan ini di samping sah menurut agama juga sah menurut agama dan negara. Dan ini tercatat di kantor KUA Kecamatan Baju Kiki Barat dengan nomor akta nikah 7372 04101 202 6002. Jadi ini merupakan pernikahan kedua di wilayah Kecamatan Baju Kiki Barat untuk tahun 2026. Pernikahan pertama dan selamanya. Ya, Bapak Ibu yang kami hormati, diberikan tadi prosesi akad nikah antara Ananda Okti Ella Selinta mendapatkan sang pujaan hati yaitu Alif Munandar telah dilaksanakan dengan sempurna, dan kita sama-sama saksikan bahwa prosesi ijab kabul dinyatakan sah dan diketahui secara umum. Oleh karena itu, marilah kita lanjutkan acara proses selanjutnya. Dalam hal ini akan dipandu oleh Bapak Suwanto Simon. Waktu dan tempat kami persilahkan. Untuk mengisi sebelum datangnya Bapak Suwanto Simon dalam melanjutkan acara, di sini pihak keluarga menghendaki untuk didokumentasikan dalam penyembatan cincin. Bagi yang berkenan atau yang mendapatkan amanah, waktu dan tempat kami persilahkan. Nggih. Karana sedaya sampun purna menggah adicara ijab kabul, pramila ing mriki badhe kalajengaken acara salajengipun. Pramila ing mriki badhe tinar buka
kalajengan panggih mangke dados sedaya ingkang sampun piniji kawula aturi migatosaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ora njawab salamku bojone tak dongakne rabi meneh. Wong sakmono kok sing jawab mu wong telu terus piye? Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya watin. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi syra'ri sadri wa yassir amrin wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qouli amma ba'du. Rinenggomane saremeng pambudi bombonging tias kunjuk dumateng para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh miwah haji sepuh ingkang sampun hanggung mastuti dumateng pepoyan ing kautaman kiblat ing panembah minangka dados panutaning dumateng kala dasih ingkang pantes kinabekten. Para satira negari kusumane bangsa ingkang rinten dalu tansah ngrungkepi dhateng karaharajaning praja. Para alim ulama santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu luhuring budi. Sumrambahipun dumateng para tamu, langkung-langkung dumateng pangombyong pangarepipun temanten kakung ingkang mijil saking Jalan Ahmad Yani kilo 3 tepatipun saking palarmanipun Bapak Alek Srirono, Ibu Ani. Sapa lak panjange? Ngono tok ya. Sumrambahipun dumateng para amung rawuh kadang kaneman para penjagi prasmanan sedaya sumangga kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten rasa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kenikmatan kenugrahan umur panjang kesehatan sehingga saged makempal manunggal dados setunggal wonten ing griya pawiwahan mriki. Atur salam taklim kunjuk datang junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah pitulung dumateng kula dalah panjenengan sedaya ugi ingkang sami-sami kita tenggo syafaatipun binjang ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu kakung saha putri ing mriki kula badhe buka wiwaraning kondo mbikak acara panggihipun risang temanten mbok bilih sak mangke dumateng para ingkang sampun piniji utawi sampun kula kasebat kula aturi sawega ing diri sawega ing gati ing sak perlu ngayahi jejibahan luhur ing kalenggahan punika. Ingkang angka sepindah ijab kabul sampun kalampahan inggih awit pikantuk berkah pangestu panjenengan sedaya marai milik-miliki wae lulus raharja wilujeng nir ing sambikala
mboten wonten alangang setunggal menapa. Dene ndungkap acara ingkang angka kalih temanten badhe kalenggahaken wonten sasana rinengga ingkang angka kalih bedol kembar mayang ing sakmangke badhe kasaliran dumateng Bapak Umar lekipun temanten ewedene ingkang beta kembar mayang sakembaran ingkang angka setunggal Radit ingkang angka kalih Inung ingkang beta sanggan panjenenganipun Ibu Yatmi termasuk payung sawur beras kuning. Lajeng dipun lajengaken panggihipun risang temanten wonten sahandaping Tarup Agung mbok bilih sampun purna panggih risang temanten badhe kawontenan kacar kucur betimbang selajengipun mapak besan panjenenganipun Bapak Ratno Ibu Siti Mutmainah. Saderengipun nyuwun berkah pangestu utawi sungkem dumateng Rama lan ibunipun kalolos duwung ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Sarsono Hadi Suwito nganggo su ya. Lajeng ingkang beta bukten panjenenganipun Adimas Sidan. Long tina saderengipun kapanggih temanten badhe jumeneng sawetawis wonten saandhaping Tarup badhe kawontenan lung tinampen ewedene ingkang ngayahi jejibahan pasrah saking temanten kakung ingkang badhe kasaliran dumateng bapa kula kadang kinasih kadang anem kula soalé nggih tuwa kula ya Bapak Tugiman alias Mendi iki sing ngajari kono lho Mas Dudu aku ewedene sampun pasrah kasaliran panjenenganipun Bapak Mendi badhe kasaliran tamping panjenenganipun Bapak Marno Hadi Saputra SS. Lah sing nang ngarepku malah ngajari aku terus ya. Lajeng bubak kawah karana mantu sepindah kedah kawontenan bubak kawah. Bubak kawah mangke kula nyuwun tulung dumateng Mas Sarsono Hadi Saputra ingkang badhe nglaksanakaken bubak kawah. Nggih, Mas nggih. Pramila ndungkap Titi Laksina Adi cara ing kalenggahan siang. Pramila kula nyuwun tulung ingkang mratitisaken dumateng penganten ingkang kakung monggo ingkang putri inggih monggo sinarengan medal jengkar saking palenggahan ingkang putri mlebet langkung rumiyin nggih ingkang kakung kula adili medal wonten sak njawinipun Tarup Agung bidalipun risang temanten kabiwada menggah ungling gending Puspawarna Manem Brama endi ki tukange iki Puspawarna komandanku Pak Mendi ingkang pratitisaken temanten kakung monggo kajengkaraken saking kursi renambat Bale Winangun tumuju saan ngajengipun Tarup Agung ingkang putri Mbak Wiwi sinten ingkang badhe mratitisaken penganten putri monggo bojone Mas Kun saged ndampingi penganten monggo
dipun larapaken rumiyin saking Tratak Rambat Bale Winangun. Temanten putri mlebet wonten ing dalem langkung rumiyin. Mangga sing rada adoh wae mboten napa-napa. Monggo Bu dipun larapaken, dipun doaken, gak ngerti dilarapke iki. Didoke Bu, monggo pengantin putri Bu. Aduh, Pak Marno, Pak Marno. Mas mlebet teng dalem langkung rumiyin. Mlebet nggih. Ketoke kok age-age ndang kliwon, gage-gage ndang kelakon wae. Nggih. Pun Bu, pun teng mriku mawon. Ora ngrungokne Pak Marno, monggo dipun dalaken malih. Binarung swaraning angrangin Puspawarna. Puspita Sekartejo ana Ganda Arum. Hangambar Katiyubing sami randa. Monggo kalenggahaken malih. Putra temanten putri, putrinipun Bapak Sumadi, Ibu Wartini. Ing siang kalenggahan punika mijil saking sasana tepas wangi, manjing jroning sasana rinengga. Dumugi papan palenggahan sumungkem raos wage-wage ndang kliwon, age-age ndang kelakon. Pun sing penting dinggo syarat gongso kasuwuk. Pun monggo ditutup. Dipun siapan Kebo Giro nyuwun pangapunten panjake jek do kerinan. Jadi niki cukup ngangge tip Kebo Giro Pak. Gendeng Kebo Giro minangka pratandha lamun ta jengkare kembar mayang sakembaran sinten ta kang badhe hangayi jejibahan. Biyanipun Bapak Umar kepareng hanganti putra kalih Adimas Inung kali Adimas Radit. Monggo Bapak Umar dipun kanthi putra-putranipun. Inung kalih Radit mana? Monggo nyaketi Bapak Umar nggih. Monggo dipun bedol kembar mayangipun tumuju wonten sasana penganten kakung, termasuk buktenipun pundi? Bukten monggo Bapak Umar dipun pundhut kembar mayang pun paringaken dumateng putra kekalih, putra kembar dhuwure, kembar rupane dedeg piadeke tan nguciwani nganti ana wong bebeneh
Kenyo. Aduh lae. Monggo laturi melampah Pak Umar tengah jenge Pak Umar monggo. Tengah dipun tuntun monggo tumuju wonten temanten kakung monggo. Jenengan mang melampah tengah jenge. Mangke ben ditutne kali anak-anake. Pak Marno. Pak Marno ya Allah. Monggo. Sok kapan aku iso nggayut sing gawa kembar mayang. Ceritane temanten putri lampahipun alon-alon kemawon aja kaya wong derep. Alon-alon ngidaki Rama. Nek ngono lakune iki. Ginelak lampahipun Bapak Umar Hangasta kembar mayang sekambaran ingkang tinuju sasana palarmanipun penganten kakung. Pun mandheg rumiyin temanten putri. Nggih. Pak Umar kajengin jemput penganten kakung. Monggo Pak Umar jenengan dawah wonten sawingkingipun temanten kakung. Kembar mayange ugi dibeto monggo. Nyuwun pangapunten ki jek do belajar. Nggih. Monggo Pak Mendik dipun lajengaken mlampah mlebet wonten sandhaping Tarupagung. Nak Pak Mendik wis apal tadi. Monggo penganten kakung. Imbangi temanten putri majeng sekedhik. Terus nganti teko nggon rakitan. Gongso kasuwuk dan gongso kasuwuk ingkang seperlu badhe wonten lung tinampen. Ing mriki acara ingkang salajengipun lung tinampen ingkang badhe kaayahan utawi jejibahan luhur ewadene pasrah badhe dipun Pak Mus pasrah ingkang badhe katindakaken penyanipun Bapak Tugiman mijil saking Soreang badhe masrahaken temanten kakung wonten sak daping Tarupagung dumateng panjenengan Bapak Sumadi Ibu Wartini. Wedine ingkang nampi menggah pasrahipun temanten ing samangke Bapak Sumarno ingkang kepareng hanampi menggah pasrah saking temanten kakung. Wekdal saha pangginan kawula aturaken nuwun matur suwun. Injih matur sembah nuwun. Ananging saderengipun kawula matur ingkang jangkep langkung rumiyin monggo-monggo kita tansah nyuwun dumateng panjenenganipun Gusti, mugi-mugi Gusti ingkang murbaing dumati tansah peparing kesehatan, kenikmatan, iman dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya war mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati
para pepunden sesepuh aji sepuh ingkang sampun pono kiblating panutur suci lebdo ing pawas ingkang hanggung hangesti marang kayuhananing bebrayan agung. Ingkang kula hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, minggahipun panjenenganipun Bapak Ketua KKJ ingkang kula hormati saha para sinoman kanoman ingkang anggadhahi ayahan luhur wonten ing mriki ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah Rabbil alamin kawula ucapaken dene kula sak rombongan saking panjenenganipun Bapak Alex Sriono Dalasan Ibu dugi ing mriki kaparingan slamet sehat mboten wonten alangan sawiji apa. Amin. Enjawabun kesupen ugi sholawat salam monggo-monggo kita kiramaken dumateng mustikaning bawana memani ing jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi panutan kita, nabi ingkang dipun tenggo-tenggo sapadapun ing yaumul kiamah ing benjang. Amin. Ing mriki kula mbok menawi mboten ngirangi rasa hormat awit kula wantun cumantaka ngabiyantara jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami bilih ing mriki kula inggih menika dados talanging atur saking panjenenganipun Bapak Alex Sriono Dalasan Ibu ing mangke kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumadi Dalasan Ibu Wartini ing mriki badhe kula waosaken ingkang badhe kula aturaken saking panjenenganipun Bapak Alex Sriono Dalasan Ibu Ani ing mriki kula kabreh ngaturaken salam taklim kasebat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep angka kalih inggih menika waleh-waleh apa ing mriki kula kabureh ngaturaken inggih menika sekar kudup saksele inggih panjenengane Ananda Bagus Alip Munandar ingkang alhamdulillah sampun kelampahan ijab kabul nembe kemawon. Amin ya Rabbil alamin. Mugi-mugi Ananda Alip Munandar ingkang sampun kelampahan anyunting putri nipun Bapak Sumadi Dalasan Ibu Wartini ingkang nama Okti Ela Selitian AMM, mugi-mugi saged dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jangkep angka 3 ing mriki Bapak Alex Dalasan Ibu Ani katur inggih menika kasebat wonten wau geneping arta inggih menika kangge tumbasan sayur nalika semanten kirangipun alhamdulillah wau sampun kelaksanan. Salajengipun wonten menika erang-erang katur dumateng Ibu Sumadi Bapak Sumadi Dalasan Ibu Wartini saking panjenenganipun Bapak Alex Sriono Dalasan Ibu. Mugi-mugi erang-erang mboten saged kula sebutkan setunggal mboko setunggal. Mugi-mugi saged ngirangi anggenipun utawi ngenteng-entengi anggenipun panjenenganipun Bapak Sumadi Dalasan Ibu Wartini anggenipun anggadhahi hajat menika. Salajengipun bilih ing mangke umpami acara menika
sampun paripurna kula sak rombongan saking panjenenganipun Bapak Alek Sriono Dalasan Ibu kula badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing griya kula sowang-sowang inggih namung donga panjenengan sedaya para pepundhen sesepuh ing mriki ingkang kula suwun. Salajengipun mboten menawi kula pribadi ingkang mbetakaken acara pasrah menika kirang meranani dumateng para pepundhen ing mriki para sepuh khususipun ingkang kagungan dalem Bapak Sumadi Dalasan Ibu Wartini mboten meranani kula ming manungsa biasa kathah kekirangan kathah ketelapan ingkang anggadhahi leres panjenenganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhiru salam wa taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah unsikum waqitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Totos titus tatak tanggal jawab nggih nyomatur panjenengan Bopo Tugiman pasrah temanten dumateng ngarsanipun Bopo Sumadi saking Bopo Sriono. Salajengipun menggah panampi badhe dipun tindakaken panjenenganipun Bopo Marno Hadi Saputra wekdal panggenan kala sumanggaken. Atur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Pranata Adicara ingkang sampun paring panghormatan dalah wedal saking kula. Kawilujengan saha karajan mugi tansah kasarira kajiwa dumateng panjenengan sedaya dalah kula. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kujo dumateng panjenengan para pepundhen sesepuh bini sepuh dalah disepuh ingkang dat kawula pundi pinundi. Dumateng panjenenganipun para alim ulama santriwan santriwati ingkang tansah sumandi kitab suci Wahyu Ilahi ingkang kula mulyakaken. Dumateng para tokoh masyarakat ing wedal siang menika sampun rawuh ingkang kula hormati. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Tugiman Mendik ingkang dados duta saraya saking panjenenganipun Bapak Sriono Alek dalah Ibu Ani ingkang kula hormati. Sumrambah dumateng panjenenganipun para pangumyong pengantin kakung ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Sumadi dalah Ibu Wartini sedaya putrah ingkang kula hormati ugi bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan ingkang kula hormati ugi takalumpen dumateng panjenenganipun para kaneman ingkang sampun paring tugas wonten ing siang menika ingkang kula tresnani. Nggih saderengipun kula matur kadi jangkep dumateng panjenenganipun Bapak Tugiman Mendik minangka sarira saking panjenenganipun Bapak Sriono Alek dalah Ibu Ani. Sumangga kita ngaturaken syukur alhamdulillah. Ngaturaken puja puji syukur dumateng panjenenganipun kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami katitik ing kalundangan siang menika pawihan siang menika kita saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapa sami dalah Ibu Watini kanthi
karahayon kasarasan boten alangan satunggal punapa amin. Ingkang salajengipun salam lan taklim monggo kita kitonaken dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang sampun paring pitedah pitunjuk dumateng umatipun saking alam kegelapan dumugi ing alam terang dengan dados ing siang menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten kula pawantun cumantaka wonten ngasanipun panjenengan sedaya mliginipun bal dumateng panjenenganipun Bapak Tukin Wamendi ingkang sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sriono Alek ugi Ibu Ani. Mbok menawi anggen kula matur samangke wonten cewetene atur klintah-klintune atur kawula pribadi nyuwun pangapunten awit kula manusumrah kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sumadi sekalian Ibu Watini ingkang temben siang menika badhe nampi karuan penganten kakung saking putranipun Bapak almarhum Bapak Sriono ugi almarhumah Ibu Sri Handayani saking wingking saking Soreang Kelurahan Bukit Harapan Kecamatan Soreang. Ingkang salajengipun bilih Bapak Tugiman Mendi kala walu ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapak Sriono Alek sekalian Ibu Ani. Lumantar atur kula Bapak Sumadi ugi Bapak Ibu Wartini salam taklim dawah sami-sami kansi wasilah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun ugi kala wau dipun antaraken Bapak Tugiman ngaturaken seserahan nggih nyerahaken putra kakung ingkang nama Bagus Alip Munandar putra kandung saking panjenenganipun Bapak Sriono almarhum ugi Ibu Sri Handayani almarhumah. Ing siang menika dipun pagedhegani panjenenganipun Bapak Sriono Alek Ibu Ani ingkang wingking saking Jalan Ahmad Yani kilometer 3 Kecamatan Lepade Kelurahan Lepade Kecamatan Ujung. Teran manten kakung menika kula lumantar atur kula Bapak Sumadi sampun kula tampi kanthi lega waling manah. Mugi-mugi Bagus Alip Munandar ingkang kala wau sampun ngataran ijab kabul kanthi sakral inggih menika dhumateng Roro Abdi Ela Salitia AM DM. Alhamdulillah sampun kalaman kanthi wilujeng lancar mboten wonten alangan satunggal napa. Kala wau menika mrih donga pangestu dumateng panjenenganipun keluarga ageng Bapak Alek Sriono Ibu Ani dalah keluarga ageng Bapak Sumadi sekalian Ibu Wartini. Ingkang salajengipun Bapak Tugiman kaulau ngaturaken ugi erang-erang ugi Werdono yang arupi yatra kalih erang-erang nggih sanggan-sanggan sampun dipun aturaken ing dalu siang menika. Lumantar atur kula
Bapak Sumadi dalah Ibu Watini kula tampi kanthi kalih manah. Mugi-mugi punapa ingkang dados aturaken menika dadosna ngenteng-entengipun acaranipun pahargyanipun Bapak Sumadi dalah Ibu Watini. Ingkang salajengipun iksa mangke Bagus Alip Sumunandar dalah dawuh kalih Roro Aufti Ela Salintia AMD samangke badhe kawula dhawuhaken nggih tata cara adat widi-widana ingkang sampun lumampah wonten mriki inggih menika Jalan Gunung Tolong Gunung Lontong Kelurahan Lumpuhe Kecamatan Bajukiki Barat. Mugi-mugi kanthi kalampan temu manten kekagungan menika mangke nyun doa pangastune panjenengan sedaya mugi-mugi tansah kalampahan kanthi wilujeng rahayu mboten sambi kala. Amin. Ingkang salajengipun Bobile Bapak Tugiman Mendi sadaya saking panjenengan Bapak Sri Ono Alek dan Ibu Ani samangke mbok bilih pahargyan menika sampun paripurna. Kula minangka sune atur saking panjenengan Bapak Sumante dalah garwa anamung nderekaken kundur. Mugi-mugi kunduri panjenengan sedaya sowang-sowang dumugi dalemipun kanthi karahajan selamat wonten alangan menapa-menapa. Ing salajengipun lumantar atur kula ugi Bapak Sumati Selah garwa ambo bilih anampi karawan panjenengan anggenipun mapanaken panjenengan sedaya kirang nuju Parana. Kirang sumawanipun ugi para kaneman anggenipun lados dumateng rombongan inipun Bapak Tugiman Mendi sedaya saking panjenengan Bapak Alek Ibu Ani kirang rani minangka atur kula nyuwun gunging samudra pangangsami. Ambo bilih cekap anggen kula matur kula pribadi anggen kula matur wonten kalih atur cawete atur kula manusa lumrah kula nyuwun gunging samudra pangangsami. Kawula tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lulus Raharjo menggah atur panampi ingkang dipun pandikani panjenengan Bapak Marno Hadi Saputra. Salajengipun panggihipun risang temanten badhe dipun pratitisaken panjenenganipun Ibu Waginem nyuwun tulung kalih Ibu Rebi. Panggihipun risang temanten kabiwada ngeling cantaka munya sak jroning wareh manem Brama. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepesden ing madyaning wisma pawiwahan ing siang wonten titaing Gusti arupi jalu pawestri bangkit manunggalaken karsa sampun kalampahan balangan ingkang kakung balang dumateng jojronipun penganten putri ewadene penganten putri sigra hambalang suruh ingkang tinangsulan
wenang lawe sami lamlumah kurepe den ginikit padha rasane mugi-mugi temanten putri temanten kakung tansah manggya bagya mulya nenuwun marang kersaning Gusti kang akarya loka Okti Ela Selentia AMD M ingkang sampun kabiwada pikantuk Bagus Alip Munandar putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sriyono panggihipun risang temanten dipun pratitisaken panjenenganipun Ibu Rebi Sabiyantu panjenenganipun Ibu Waginem lajeng penganten putri kaubengaken ing pangajap Den Binagus aja nganti weruh wanita sijine kula amung cukup sajuga muga-muga Kakang Mas saged hangayomi memayungi dumateng kawula datan kendhat hande dene penganten kakung hamencah atiku mengku werdi ilang pamore ngeklasake masa lajani niat suci ati loro dadi sawiji ing pangajap muga-muga saged handayani gesangira nggih anakku lajeng ambasuh amparanipun dumateng penganten kakung Kakang Mas sembah bekti kala kunjuk wonten ngarsa paduka Kakang Mas mugi-mugi Kakang Mas ingkang dados panutan kula gesang wonten madyaning bebrayan agung purna panggihipun risang temanten lajeng kajajaraken kalih ginayut kain truntun Bapak Alex Sriyono Ibu Ani tansah handheraken menapa dening panjenenganipun Bapak Aris Haryanto tansah ndherekaken wonten sawingkingipun temanten ing pangajap nggih anakku sakarone ginelak lampahing dening Rama Bapak Sumadi monggo lajeng melampah mawon pengantin dipun lampahaken ginayut kain truntun ing pangajap nggih anakku sakarone ayo
tuntun ing pawiwahan siang kalenggahan tumuju wonten sasana kursi tratak rembat bale winangun nggih ralakpun datan kantun juru rias Ibu Aginem bojone dalange dipun sabyantu penyanipun Ibu Rebi ingkang minangka panuntun lon-lon tindaira risang temanten mbok bilih ngantos mijil kawila sing lesan ing dina iki Kakang Mas ora ana wong iso ngayomi marang aku ora iso ana sing nuntun kaya Kakang Mas sapecak noleh kanang sapercak nyoreh kiri ing pangajap wage-wage ndang kliwon age-age ndang klakon sabar ya nduk ya le mengko bengi bagianmu datan kantun kembar mayang sakembaran ingkang dipun beto satriya kembar kembar dedeke kembar baguse kembar busanane mung beda blangkone sampun dumugi wonten tratak rambat bale winangun ingkang dipun dherekaken Rama lan ibunipun Bapa Sumadi ewendene Ibu Wartini tansah tut runtut handayani niki acarane langsung kemawon monggo dipun lenggahaken langkung rumiyin Ibu Juru Paes pun lenggahaken langkung rumiyin bapanipun nyingkir sawetara nggih lenggah langkung rumiyin monggo mbok bilih sampun leres lenggahipun Bu Aginem enak monggo alatipun sego punar menapa dene arta hasil penjualan dawet kala wingi ingkang pikantuk 1.763.000 langkung Bu Aginem munggah Mas munggah deleki kanan kiri nggih duit leh dodol dawet ndek ini sing ngrawati sapa disiapke mriki duit lah dodol dawet ndek ini nang kadut nara salah nggih teng kadut Ibu Yat pundi lajeng pundi anune pun Buyat mi monggo ampun sakit mandap nggih para rawuh kakung saha putri mekaten menggah panggihipun rejang temanten ing mriki badhe kalajengaken kacar kucur bot timbang mung ngenteni duwite ndek iki takon ngrawati kok malah diilangke
Ibu Yatmi pundi sangganipun? Lah iya duit 1 miliar kok ora dirawati. 1 miliar 773 telung rupiah setengah. Totale kalau ini Bapak Ibu anggelipun makarya sadyan dawet. Mak, anune pisange sanggan Ibu Yatmi. Sangganipun dipun beto mriki Ibu Yatmi nggih, taruh wonten penganten mriki. Nggih. Kalih sega punaripun nyuwun meja setunggal wonten mriki, meja cilik. Sekul punaripun ibu-ibu. Meja atensi jenengan pundur riyin, mboten napa-napa. Nggih ngoten niku mboten digo mlebu. Heeh. Ya wis. Kula aturi sabar langkung-langkung dumateng pangombyong temanten kakung. Sabar sawetara nyebar godhong kara paribasane. Gandeng menika sampun purna, alhamdulillah pikantuk berkah pangestu wilujeng saking panjenengan sedaya para tamu, lancar lulus raharja panggihipun risang temanten. Toyo beras ya. Aduh. Kok kono kok buka krungu ya. Bantere kaya ngene. Monggo. Nggih, selajengipun kacar kucur monggo dipun bantu dukune manten Ibu Waginem. Kula nyuwun gungan dumateng Wira Pradangga nyuwun dipun ungelaken Ibu Pertiwi Manem Bromo monggo. Kadyat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit. Monggo temanten sekarunipun kula aturi jumeneng. Jumeneng niku ngadeg berdiri. Rodok miyak kanan kiring. Penganten kakung minggir. Ya, manten putri juga begitu. Bapakipun wonten tengahipun. Bapak Sumadi kula aturi tengahipun penganten. Nggih. Jenengan lenggah langkung rumiyin, nggih. Penganten kula aturi lenggah. Saya minta penganten duduk berdua bersampingan sama boponya. Bapak Sumadi tangane dikalungke nang anak karone ngerangkul. Mekaten acara kacar kucur ingkang sampun sinandi. Pripun Bapak Sumadi antawisipun putra putri kali putra temanten kakung nak jenengan raosaken abot pundi? Alhamdulillah.
Para bapak ibu bilih raosipun Bapak Sumadi anggenipun ngrasakaken temanten kekalih sami-sami beratipun sami bobotipun tegesipun mugi-mugi rejekipun Sri penganten tansah sumilir antut ilining toya ingkang wonten ing lepen. Nggih, monggo kula aturi jumeneng Pak Sumadi. Nggih, nilaraken mapan wonten. Nggih. Temanten tetep mekaten salajengipun yatra kemarin dipun paringaken temanten kakung. Engkang putri nadai ditadai koyone si penganten kakung oleh dodol dawet disok dituangkan di situ anak mas manten kakung mangga. Mangga dipun tuangaken disuntak oh gak sok mari kita tuangkan itu uang kasihkan istrimu ya duit sing oke 1.773.5 rupiah sampun dipun paringaken dumateng temanten putri. Lajeng dipun bungkus dipun raosaken niku asile kakungmu ya nduk. Muga-muga kowe iso ngodot mudut metu mlebu kayane bojomu. Dipun serahaken dumateng ibunipun. Nggih. Berdiri serahkan kepada ibu ben disimpen ibu dhisik. Hasil penjualan dawet kala wingi sampun dipun serahaken dumateng ibunipun nggih menika Ibu Wartini supados saged nggulawentah kekayaane putra putrinipun. Long tinampen Raja Brana Mas Picis ingkang dipun pratitisaken panjenenganipun Ibu Rebi temanipun Mas Kanthi. Nggih, matur suwun. Syukur alhamdulillah pikantuk berkah pangestu saking Mas Kanthi kala wingi bantu anggenipun dodolan dawet. Ya. Pun serahke nang juru paes engko ben digo mlebu. Wartini kayake Mbah Wedok. Ujek ka? Nggih. Monggo mari kita duduk lagi berdua. Setelah kita duduk berdua ya terus kita langdulangan suap-suapan. Jadi duduknya agak ya iki ndang bisa lagi mbok ceket temah iki piye juru paes iki. Ibu juru paes jenengan asta niki kajenge dipun asta anu sendoke jenengan paringke temanten kakung putri kon nyindok dulang-dulangan dipoto. Ibu waginem sampeyan aja teng-tengahe ben ora ngaling-alingi fotone. Nah. Ya. Sendoke dipegang. Sendok dipegang. Kalau sudah dapat apa yang kita dapatkan, sir pengantin putri dulangkan kepada pengantin pria. Nang ngarepe cangkeme ngono lho maksudnya.
Nggih. Sing rada nyedak agak dekat. Ya. Pangan. Enake ora umum masakane sapa ku mau. Nggih. Sudah, kalau sudah kembalikan di tempat. Selajengipun minum. Pengantin putri meminumkan kepada pengantin pria. Begitu pun sebaliknya. Bapake nyawang anake le dulang-dulangan. Pak Muslimin ya kepengin dadi meneh gitu. Nggih. Memang wong dadi manten ki indah. Sapa wae sing ra kepengin dadi manten. Aku nek jek kuwowo ya kepengin. Ning wis ra kuwowo, wis ora iso ngalor. Nggih. Matur suwun, raosipun legi nggih, mantene ngelak. Lah sak gelas entek. Alhamdulillah. Selajengipun pisang, Bu. Pisang. Dijikoke loro ngono ae, Bu. Putilke loro baru ben dioceki dhewe ben roh kemulusane pisang. Mangga dioceki 3 ya dibuka yang lebar-lebarmu. Ya. Para rawuh, begitu pisang dipun buka wisine mulus. Kuning gede gek dawa. Penake iki penganten putri iki memang ya sing diharapke ya ngono kuwi. Wah. Gek modele iki rada melengkung sithik. Sapa sing ra seneng? Nggih. Mekaten menggah kacar kucur betimbang sampun purna. Pramila lenggahipun radi raket malih monggo sira penganten. Nggih. Selajengipun kita dilangsungke kemawon nggih. Selajengipun kula nyuwun tulung Mas Alek kula aturi medal langkung rumiyin menika jenengan dipun jemput kalih keluarga mriki wong loro. Nggih. Kuwi rokoke aja dawa apa ora? Maksude gedange apa ya jek dawa apa ora ngono lho. Rumangsaku arek la ilaha illallah. Mas Ratno kula aturi siaga ing Gati sawega ing Diring saperlu badhe jemput sang besan. Ing mriki badhe sungkem dumateng tiyang sepah kalih. Mas Ratno bojone ndi? Atak kok kene. Iki yo gak ngerti basa Indonesia, gak ngerti basa Jawa kok, Bu. Nggih. Bidalipun Risang Duta Manggala ingkang pinaka saraya mapak besan gendhingipun mari kangen. Mangga Pak Andaka panjak kok yane lagi tangi. Panjak apa? Alon-alon lakune jajar loro. Mas Ratno katingal mesra kalih Kang Garwa. Tumuju sasana rinengga badhe hamapak pisan. Mas Ratno dawah wingkingipun Bapak Alek pecah dadi loro mapak besane. Mas Siti minggir ngalor, Mas Ratno minggir ngidul. Monggo kula aturi lajeng kemawon tumuju sasana Tratak Rambat Balewinangun. Mbak Siti wonten wingkingipun. Mas Ratno wonten wingkingipun Bapak Alek. Monggo. Monggo Mas Alek. Ginelak lampahira Bapak Alek Sriono. Tansah
gegandengan tangan kalih Mbak Anik sebagai istrinipun mratelaken bilih masalah notesih apa jenenge aja joget noleh kanan kiri mangga kula aturi lenggah Bapak Alex Sriono amargi panjenengan badhe dipun sungkemi dening penganten sakarone gongso kasuwuk kangge hangiringi sungkemipun risang temanten kekalih dumateng bapa kekalihipun kula nyuwun pradangga munya ungeling ketawang puspa warna manem brama dumateng panjenenganipun Bapa Sarsana Hadi Suwita panjenengan kadawan lolos duwung ngadegosi gending benunis menawi masar lampahira kaya wong arep ngarit ora apa-apa nyak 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 ngoten mboten apa dukun manten kok kaya mangga Bapak Sar ingkang minangka lolos duwung karana temanten sak karone badhe nyuwun berkah pangestu dumateng ngajengipun Rama lan ibunipun penganten ya pengantene adep-adepan baku beradaban amargi badhe kalolos duwungipun monggo Bapak Sarsana nggih lulus raharja lolos duwung ingkang dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Sarsana iki yen ramatek aji sela gunung mboten saged betah gamanipun temanten kakung pramila Ibu Rebi sungkem ibunipun kula aturi lenggah sedaya kula aturi lenggah dipun wiwiti saking Bapak Sumadi Ibu Wartini penganten badhe simpuh wonten ngajenganipun Rama lan ibunipun monggo temanten kakung juga temanten kakung juga melakukan sama seperti pengantin putri simpuh di hadapan Rama lan ibunipun sing rada suwe wae ra apa-apa nggih nah iki dukun manten tenanan iki dadi mudeng beda karo bojone Simon Rama Ibu kula sowan wonten ngarsa paduka Rama mugi sowan kula wonten ngarsa paduka kula aturi nampi wiwit wonten ing bulan Ibu sangang bulan sedasa ari ngantos dumugi sepriki kula dereng saged paring piwales dumateng Rama lan Ibu kadadak kawengku priya pramila Rama lan Ibu
kula nyuwun berkah tambahing pangestu mugi anggen kula badhe gebyur wonten madyaning bebrayan agung tansah linambaran syukur alhamdulillah Ger anakku sakarone kula ya nenek kurangane ya aku njaluk ngapura karo kowe anakku. Aku ora iso paring apa-apa marang sira ya Nger. Terusne anggonmu gebyur madyaning bebrayan agung. Amung sasangka aku ndongakake marang sira. Muga-muga kowe dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nun inggih Bapak. Semanten ugi dumateng Bapak Aleksrono Ibu Ani ingkang pinangka mandikani temanten kakung sewu lepat agunging panuwun dumateng ngarsa panjenengan Bapak Ibu. Senadyan to kaya apa wae nggih anakku kowe sakarone kulup. Hamung welingku marang sira ya nggih. Aja kongsi ninggalke limang waktu. Ya mung kuwi anggonku nyangoni bebrayanmu agung. Muga-muga tak dherekaken nyuwun marang kersaning Gusti Kang Maha Lasa. Nggih. Rama Ibu kula dereng saged pasung piwales dumateng ngersa paduka nanging kadadak kula sampun palakrama badhe gebyur wonten madyaning bebrayan agung Ibu. Namung pangestu paduka ingkang kula suwun rina kalawan wengi menggah lulus raharja baku berhadapan lagi karena Pak akan dipasangkan lagi gaman ingkang wujud keris naga sasra. Oh bangkung wong Bugis. Nggih, monggo mari kita duduk bersama. Salajengipun monggo foto pangeston dumateng para pangombyong ingkang badhe ngersakaken foto kula semanggaaken. Mbok pilih para warok-warok badhe beksan paring lelipur dumateng ngersane temanten sekalian inggih kula semanggaaken. Gendhingipun menapa? Wong loro kakang adik iki ora ndek isin kok ngurung joget bareng kok adik. Mejane jek dinggo. Pak Darno, kula nyuwun tulung pisangipun dipun larapaken. Meja kembalikan ke atensi Mas Kanti monggo urut menika saking keluarga kakung foto pangeston nggih. Para rawuh kakung saha putri mekaten menggah reroncane adicara panggihipun risang temanten sampun purna
kula ingkang pratitesaken mbok bilih wonten kekuranganipun kula namung manungsa lumrah kula nyuwun agunging samudra pangasami gonjo dumateng para pangembyang penganten kakung nggih konjo dumateng pangembyang semoga kula aturi nikmati dedaharan ingkang sampun samekta wonten sak iringi panjenengan yang mapan mriki ingkang mapan kuwi wonten sak ngajengipun monggo urut baka setunggal sinambi dahar sinambi foto-foto pangeston makaten Bapak Ibu sekalian amargi mangke acara ingkang terakhir inggih menika bubak kawah pramila Mas Alek Ibu Ani kula aturi dahar langkung rumiyin nah mangke sabibaripun nindakaken niku terus dipun aturaken moga unjukan nyamian mbok pilih sedaya kala kurang meranane penggalih panjenengan kula mewakili saking Bapak Sumadi Ibu Wartini nyuwun agunging samudra pangabsami pamintaku pamintaku nimasito ase hatot rontot tansah reruntungan hing sarina sawah ngene datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna hayo bareng nimbas ana tapi wajib sida asih brayahan larane ora kaya wong kang kenang gamuyo mangan ra doyan ora jenak dolan nang
Leswasana lelagon. Jembut. Lambemu kuwi nak ngomong dudukku semua ora krasa apa pancen Genjuk dumateng para tamu kakung saha putri. Langkung-langkung dumateng pangombyong pangaripun temanten kakung ingkang mijil saking kilo 3 Jalan Ahmad Yani. Saking dalem pawihan Bapak Sriyono, Alex Sriyono, Ibu Ani
Sulis nang ning sing kok tak ganti aku ya salah. Apa ya Mbak Ani? Pramila sumangga mbok pilih badhe ngrasakaken foto pangeston saking keluarga kakung. Monggo Mas Haris Ariyanto dipun pratitisaken mboko setunggal foto pangeston kagem kenang-kenangan Sri penganten. Lumaripun dumateng para tamu kakung sop putri ingkang sami rawuh wonten ing mriki mboten saged nyebat setunggal mboko setunggal. Para mila sedaya ngaturaken wilujeng sang wilujeng rawuh wonten papan pahargyan ing saperlu paring berkah pangestu sami hangastreni anggenipun amiwaha suta maharagya sewi dumateng temanten kekalih Okti Ela Selentia AMDM ingkang sampun kadhawuhaken kalih binagus Alip Munandar putra pertama dari almarhum Bapak Sriyono almarhum Ibu Sri Handayani kanthi lolos wilujeng nir ing boyo mboten wonten alangang setunggal menapa wiwit saking ijab kabul ngantos dumugi panggihipun risang temanten. Awit berkah pangestu para tamu kakung saha putri sedaya handayani. Mugi-mugi sagetok dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi enggal pikantuk pituasing agesang ingkang awujud momongan kakung putri mboten dados menapa nanging mboten usah kathah-kathah cukup 12. Bapak Ibu sekalian panjenengan dipun hibur dipun selingi langkung rumiyin karena tasih lorong-lorong tasih kapenuhan dening para tamu dados sing mriki mangga dumateng Ibu Epeledut. Kowe kok saiki kok krempeng men apa kurang mangan apa piye mbendina kanggo kaya ngono kok. Duitmu lho arep mbok nggo apa? Mbok nggo bantal, malah tayumen. Iki langkung sae mangga dipun aturke caping gunung ratu diatok kene. Heeh. Merga iki tepate ana ing lorong Gunung Tolong. Gunung Tolong. Lorong iki jenenge Jalan Gunung Lorong. Ora ana elek Gunung Tolong, ora enek eleke yen diaturke caping gunung. Iya ta? Nah aku njaluk tulung karo besan Mas Alex Riono takon bawa caping gunung kira-kira sedia apa ora? Mas Alex Riono. Mas Alex, tolong kula niki diuro-uroni kajenge semangat. Mas Alex iki jek kanggo kanang kono. Monggo Mas Alex. Perhatian. Panggilan untuk kepada Mas Alex. Monggo diaturke dhewe sepira cot pintingane. Saben bengi niki kula digenjrenge ya. Nggih, kula nganggil linggah nyawa. Meneke. Kota lah kota ngera tok rene to nang nyawa. Mah aku arep jingkleng kula krempeng kaya ana kandas. Apa iki cek iso? Iki ya cek iso goyang lho, entar. Goyang-goyang kono malah notok kabeh ora ya keju. Yen memajang tak lumahne mbah. Tak heeh. Nganggo janor kuning
nondoke banyak dari bacul kari siji. Sindene krempang sing anu gedhi. Klambi abang. Kosek tak cedhaki kok malah wedi gila maksudnya piye? Lah piye Mas? Enek bojone nang ngarepe ya. Kira enek telek kaya. Enek bojone nang ngarepe wani-wanimu. Mas titenono. Kowe 3 dina 3 bengi ra goleki aku sing goleki kowe Mas. Kembang wae weton. Oi. Gunno. Bujang iki. Jangan koyo. Sosor yem. Lakop yem. Mas. Mas, aku selaku nanti. Mas, arep nanti. Kuwi ya nek bojone ya, Bu. Iki ya nek bojone nek. Rumangsaku kok koyo. Ki sing nek bojone kok gak enek to? Ayo ganggu sing kuwi nawane. Sing ndi? Dikraos raimu. Sing endi? Mbah. Bojone nang omah anake loro melu kabeh. Rumangsaku ada kaya. Rumah saku Pacita. golek dudor rene. Sarwe. Wah nek bojone nang kono kuwi yo wani ganggu. Yo nek nek ati bodel kuwi kene masamu. Gus dah. Pak polisi. Oh iya. Apa? Pak polisi. Lho Mbok, kowe nyambutku gawe nang ndi selane nyinden? Pak polisi. Kowe iki lho tak tekoki. Pripun? Selain nyinden, Heeh. nyambutmu gawe apa? Kula Teng pundi? anu tukang pijet niku. Ten PLN niku. Tempe LN. Alah lambe ndower. Kula sampeyan niku tempe LN. Ya Bagian apa yang Gusti? Bagian nyetempeli. Panas. Sing ngetek lho, Mas. Piye Mas? Janjine kepiye aja ngesok-ngesok. Aja mepet-mepet. Panas udan. Oh, Udan beda. panas. Ngaling-ngaling. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Ngaling-ngaling. Netan balik. Sekarane ya Mas, ayo bangun rumah tanggane, ngono ya ngono. Maneh banyu. Sik. Wong kan ndek bojo ya gak batu wong loro ngene iki ki baji ki elok emeng to ki. Gecek tenan iki. Peh aku ra ndek bojo ning ngarepku leh mesra-mesraan sajake. Lah iki menungso siji ki teh. Smeri aku ra duwe. Disengaja kowe. Lah iya sengaja ning ngarepku lho, Wis dulan-dulanan. njaluk. Bos gilingan kowe. Sepiri. Rayu. Berdua. Iku mesra apa hemat kuwi? Eh. Mbok Bu Haji tak bayari. Bu Haji. Rek yo aduh. Dek jaman perjuangan jur kelingan anak lanang biyen tak obati ning saiki ono
Alah, salah. Tak kira kesetrum lanang. Iki nek lambe ade urip pletot kaya ngono ki lho lambe apa? Lah sing marai aku payu ya ngene iki aku ki. Syukur bisa nyamar gunung desa dadi raja Sesuk aprek. kene ora padha lara Saderengipun nyuwun pamunten dhumateng para tamu karan memang wekdalipun Jawa. Januari hujan sehari-hari itu yang terjadi. Dados sedaya kula aturi nyebar godhong karo sabar sawetara. Mbok pilih mangke wonten srih nugrahaning Gusti saged sumingkir jawahipun. Ugi mboten ngirangi semangat kula panjenengan sedaya anggenipun nyengkuyung dumateng boyone Bapak Sumadi Wartini anggenipun ngentas pitulus dumateng putra putrinipun. Ji loro-lorone rondo. Seh apa? Apa Simon? Sempakmu copoten calne gendreng ngerak mandek wis nah. Nak donganane nang. Masa ya MC ini? Ora sempak. Aku wis omong awet dingin ora dilakoni ya emang. Atra jatahe usung mudan kok nyalah. Ya. Ora kok nyalahke. Memang wekdalipun Jawa. Januari hujan sehari-hari. Ning orang-orangi semangat kula panjenengan sedaya anggenipun nyengkuyung. Dumateng Bapak Sumadi Ibu Wartini. Mbak pilih sakit munyam menika monggo gantian. Kowe arep nyawer apa arep nyumbang lagu? Nyanyinya. Gak wani. Lah gondrong kaya ngono ora wani gayane gondrong kaya ngono kok. Cemen meni apa? Cek udan. Nggih. Marai aku ki nyelok Pak Alek ki ganti oh ijek nang dhuwur ya Pak Alek ya. Ijekan ya. Apa ya? Ayo. Daripada meneng. Lampu. Ayo. Panggilan saudara Bapak Ipang. Tolong dibenahi tempat cucukan listrik karena ada air mengalir. Bapak Ipang selaku penerangan. Ingkang dereng dahar monggo kelatu dahar sak wontenipun. Ingkang sampun dahar kepareng pinara lenggah ingkang sekeca. Monggo. Monggo Jeng Ratna. Nggih sayang, masih setengah jam lagi ya, enggak apa-apa sambil hujan-hujan. Lah manten anyar seneng ya. Anget. Ini cocok untuk berkembang biak. Weh, bulung. Natya ayu utama ngambar arem ing kusuma mulat leng-leng prangka agawe seng seming nolong
gatel. Sabar ya. Nggih. Tesih wonten acara setunggal Pak Muslimin. Mriku njenengan siapke meja kangge bubahan, bendang rampung ndang karo hiburan. Ten mriku, meja mriku nggih. Meja diadepi kursi baku berhadapan. Nggih. Tinggal setunggal acarane ndang dirampungke sisan bubahan. Dimohon para penyanyi dan leren sih. Itu dibawakan bakso ya Mas. Luwe ya. Berarti langsung hiburan sih. Wedang anget. Oh Mas njok wedang anget. Ya Allah kena mic. Diteri bakso gelem aku yu. Lapar ya. Tak kasih satu lagu sebelum. Ya apa lagunya apa? Tolong. Nyidam jemblem. Apa? Itu nyidam jamblem. Lagunya Bapak Muslimin. Oke, tak kasih lagu buat ibu pegoyang. Aku teri bakso ya. Oke, 15. Mbak ini 5 mangkok ambek banyu anget-anget. Teh anget. Aku selain kedikinan yo kelaparan nih. Tolong banjir. Nggih. Ditunda sik juga rapopo. Karo, nang ngarepan kono. Bancaane engko sekalian berbubak jadi ya, rampung. Oke, tinggal satu Satu lagu kali toh. rampung Oke. bubak langsung kondangan wis. Ya. Kau nyiapke Pak Muslimin iso ora wi? Yeah. Yuk geser. Atus kabeh kenang yo. Alah. Atus aku sumpah. Kayak ini enggak atus. Iki ngapa mbok tumpuk-tumpuk tok pemilik. Spesial buat ibu-ibu penjaga nasib. Kalau malam minum susu perawan rasanya ora karuan. Susune rada Sepo. enak ya. Oke, goyang ibu-ibu yang di bawah sana yuk. Hujan tidak membatasi goyang.
kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Hei si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng, walaupun tidak kena, yang penting geleng-geleng. Yo, oke sawerannya yo bu bosku. Ini ibu-ibu bos ini kayaknya nyawer nih. Sendalku jebol loh wong, sawer wong. Oke. Budak ke Jakarta, kuliah di Belanda. Kalau ada anak berjaga, jodohkan sama Randa. Budak ke Palembang, kuliah di Bengkulu. Kalau tidak ada jaga, suami orang panggah maju. Hei si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Hei si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng, walaupun tidak kena, yang penting geleng-geleng. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Wah, telonteng korupsi sak baket. Oke, makasih banyak ya. Yo ibu-ibu, sawerannya utang lo ya aku. Bakso 15 mangkok, teh hangat 5 ya. Beh, sak lagu njebolne sendal wong. Buat-buatnya penyanyi, lu aja jadi penyanyi. Tolong. Bapak Ibu dereng terang kok kesusu mantuk. Sabar dhisik. Bu, ndang bu, luwe bu, bakso. Lagune suntek. Pak Mendi arep nyanyi, Pak Mendi monggo. Pripun Pak Kanti mriku saged enten tempat kangge acara bubak kawah enten? Hah? Nggih. Acarane karek siji ndang dirampungke ndang karek seneng-seneng monggo.
Nggih, monggo. Ibu-ibu ingkang damel piranti kangge bubahan monggo dipun sediaken ibu-ibu. Dipun beto ngajengipun panggung. Nggih. Mas Alek kalih Mbak Ani kula suwun ampun kondur dulu nggih. Amargi badhe acara bubak. I love you. Nggih. Ibu-ibu, Bu Waginem, Mbah Waginem dipun sediaken menika piranti kangge bubak kawah. Nggih termasuk payunge nggih Bu nggih, payung. Nggih. Mangserahke Pak Muslimin teng ngajenge bubak Mas bubakan riyin. Kayak alate diterke. Mung sedhela kok. Ora mangan 3 jam. Monggo Bu Rebi enggal dipun sediakan. Malah go mlebu meneh. Nggih. Sembarang, sing penting enten tempat monggo. Nyuwun tulung dipun sediaken lho rumiyin. Singkirke diresiki Mas Kandi. Nak perlu cepai teh ya ora apa-apa kono. Nggih cocok ngoten niku Pak Darno nggih. Mong wong 5 kok. Mong wong 5. Nggih wong 5 omongan. Mbah Waginem monggo panjahipun klaturi dariyin termasuk tukang son. Yang penting diunekke kangge acara bubak kawah. Monggo. Nggih. Banyak sekali pertanyaannya Mas Kanti ya.
Kalau ibu-ibu takon bengak-bengok gak di saentene Mbah Rebi saentene. Wong dengi tak tekoki jare wis lengkap sak kain putihe kok. Ayo ndang Mamsi.
Monggo mbok direbi. Monggo Pak Alek kali Ibu Ani. Acara negara sitok ki ndang dirampungke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kepareng matur dumateng Bapak Ibu sekalian. Acara kantun setunggal, nah mengki bibar niku kantun seneng-seneng. Naminipun tiyang mantu sepindah menika kedah ngawontenaken bubak kawah. Artipun bubak kawah menika mbuka rezekine sri penganten kekalih. Mugi-mugi
saklajengipun siprangantun kekalih mangke saged pikantuk rejeki ning Allah, rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang barokah dunia akhirat. Ngeten nggih? Pramila ing mriki kula nyuwun itipalillah dumateng ngersani Gusti ingkang Maha Agung. Mbok bilih mangke anggen kula matur kirang trep utawi wonten kekeliruan kula nyuwun agunging pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing mriki kula namung sadhermi nindakaken panuwunipun Bapak Sumadi Ibu Wartini anggenipun mantu sepindah nggih menika nindakaken bubak kawah. Pun dipun wiwiti nggih. Tidem sabaraning ratri sumur ping surya gumantos sing santi ratri jumedul Candra lan Kartika ing akasa. Arsa paring pepajar tumuruning tutur sinandi hanenggih wahyu wiji rejang asmara palakrama. Hamerbawani ing jagat lokamadya. Hamastuti wasitaning hadi sabdaning para wasis winasis wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing nugraha rejang hasmara palakrama saking Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Bapa Sumati kaliyan garwa netepi darmaning asepuh arsa hamberat Sukerta hambengkas sakataing durgama. Jer kademben anggenipun Amiwaha putra Mahargya Siwi putri kinanti sarana bubak kawah wus binuka tutuping sesaji katingal kendaga kalih winu sulaksana ing sedya nggenya mangesti tumuruning wiji tumuwuh ingkang sajuga winastan kendaga kencana dene ingkang sawiji winastan kendaga mulya. Jroning kendaga kawistara cahya warna seta menyang rekta ingkang seta sinebat cupu andi mandalika ingkang dumadi saking pakartinipun biyung kacarita duk kalaning Rama lan Ibu merweng resmi sami hanandang hasmaranala. Hamarengi tumuruning wahyu jati sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Mirah lan Maha Asih. Kama amarwa seta manunggal kang amarwa rekta nulya pun Ibu keparengaken hanggar beni. Hantuk sacandra denira hanggar beni kanang kama mulya hangambah alam eko kamandanu utawi alam awang uwung kanang kama maksih awujud geteh cuwer. Dwi candra ngambah alam dwi manunggal wiji cahya minangka panuksmening wiji piningit kamangkama sampun awujud getih. Tri candra ngancik alaming trilokamaya ugi winastan alam ondarandir. Alam ingkang saklangkung gawat sisip tembiripun kirang bejanipun saged rentah kapisan. Wigarangganipun hanggar beni. Mila pun biyung ning pangatos-atos linambaran prihatos pasrah sungkem mring Gusti. Waspada ing laku jumbuh gambuh luluh ing rasa lan pakartinipun. Lulus lestari ya ngambah alam catur hangga jati wulagananing guwa garba kadayan dinayaning sarining gono saking Gusti ingkang Maha Kawasa dalah lumunturing suksma hanenggih roh suci ngancik panca candra inggih wonten ing alam loka panca yitna jati wis pinaringan sifat jangkep mungguing sedekep jati dumugi sat candra utawi alam sat loka jati lan ngancik wonten pitung candra ingkang winastan sapta kawasa jati
inggih alaming ponang jabang bayi ingkang sampun ginaduhan Pancandriya. Pramila menawi kinarasakaken medal saking Guga Sinindikara anut laksitaning brata anenggih Bajra Anarwana tinampi nggenira semedi kapiyarsa lamat-lamat swara dumeling sasmita wasitaning kang murbeng gesang inggih Gusti ingkang Maha Kawasa wedhar denira semedi haneng hasta sabda jati hamarengi kalaning hasta candra winahya nawa candra wus kamarga andungkap dasa arine saking Lokanama Purwajati sumeling suwung miyose miyak langse Kendaga Giri saking guwa garba melesat prapteng alam padang ingkang sinebat alam Lokapana acecela sabda mulya cenger mijilira sinarengan kadang catur sajuga mijil saking Jaja trimijil saking Margina inggih punika Kakang Kawah roh muka miwah adi ari-ari. Salajengipun kedadosan mijilipun nggih menika si jabang bayi lajeng kaparingang nama Ella Oki Ella Salentina. Pramila sampun dungkap titiwancine dipun dhawuhaken pikantuk Alip Munandar. Pramila ing mriki anggen kula masaken. Nah, lajeng kayanipun Bapak Sumadi Ibu Wartini ingkang sampun kasebat wonten Kendaga Kencana Kendaga Mulya kala wau. Pramila monggo sami-sami dipun buka. Lah oh wis dibuka kabeh. Tesih wonten kalih ingkang dereng dipun buka nika mboten saged dipun buka menawi kula panjenengan dereng maosaken kalimat syahadat. Artipun kula panjenengan sedaya kedah maos syahadat. Pramila ing mriki badhe kula wasaken syahadat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saking ngersane Gusti Bapak Sumadi Ibu Wartini anggenipun mangayu bagya dumateng putranipun menika dipun bubak kawah mboten bubak napanipun namung buka rezekinipun Sri penganten mugi-mugi saged kalis rubida lir ing sambikala. Bismillahirrahmanirrahim. Yo sampeyan sing dadi saksine isinipun barang kawak wonten waluh wonten wi gembili pari meratelaken menika tandang gawenipun Bapak Sumadi lajeng dipun simpen wonten Kendaga Mulya. Kendaga Mulya isinipun nggih barang kawak, wi gembili kawak, sedaya kawak. Ning sak kawak-kawak wi gembili taksih kawak pengantene. Lajeng ingkang Kendaga Kencana waladalah isine ireng-irengan. Nika ingkang bikin ingkang damel menika mbok direbi. Adoh-adoh kon jenek punta mung ngegeke sesegeran. Kangge jangkepi anggenipun gadah perlu Bapak Sumadi lan Ibu Wartini eling-eling sedaya menika saudara, sanak saudara. Adoh kaya ngopo nanging yang diparani tetep cedak. Mila wonten sendok menika kula sukane jenengan. Saeneke Mas. Saeneke sing penting niat kabule. Niku kula aturi nyendok dikebaki kabeh ya ora apa-apa. Dirasake lha engko rasane apa nang kono kuwi engko. Nah,
diwarai karo Pak Disto. Sanrone ora entuk ngrasake ya. Monggo Pak Sumadi. Saurunge ngrasake wis direncana kok. Kowe engko pesing, aku pedes. Monggo. Monggo disendok. Kebaki ra apa-apa, ngopo mek saithik. Kebaki wae. Pon. Terus lajeng ibune. Niku ibuke penganten Yana. Lah, mangan ra tenanan po isin karo aku. Nyambut gawe ora kaya dina iki. Terus lajeng Bapak Alex e. Wong lanang ki sebagai imam. Kebaki ae, Mas. Jika sitok ngono lho. Lho. Ya. Lah ora kena piye to ya. Lah. Sasampunipun dipun raosaken terus kula tekoki. Pak Sumadi raosipun napa? Manis. Terus ibuke rasane apa? Hah? Asin. Pak Alek lurik manis neh. Kalau Ibu Alek wong loro kok padha, berarti orang mengharapkan ndang entuk momongan iki. Iya ta? Kudune iki nak mase pedes, ibuke pesing. Nggih, mpun ngoten nggih mboten napa-napa. Manis mertelake bilih rezekinipun penganten mangke. Manis-manis aduh artine iki legi, muga-muga kaidinan dening Gusti. Ibuke rasane ana apa wau? Pesing. Kecut iki mengharapke masalah nak wong bar dadi manten kuwi terus ngrasake rujak-rujakan rasane pesing adem kecut. Iya toh? Harapane ndang momong putu. Ngoten nggih? Lan jenengan raose napa? Kecut manis, ora enek pedese blas. Berarti gak nggo lombok iki. Elok. Bapake loro karone padha rasane manis karo asin. Asin kuwi ya meratelake padha karo ibuke besan. Nek disandingke karo rasa pesing ya meh padha. Pesing karo asin. Ibuke sijine rasane legine. Nah legi ya ora tak direnteke wong iki mau seneng ngarep. Bapak Ibu sedaya mekaten menggah acara bubak kawah artosipun mboten kawak pengantene nanging isih mboten kawak kuwi gembile nanging tetep kawak pengantene. Mila cekal semanten nggih kula matur. Nah murih saenipun dipun dungani donga selamat. Nah donga selamat menika kula nyuwun tulung apa tak dongani dhewe? Dhewe ya. Donga selamat engko nak salah ya ben dibenerke Pak Abdul Kalam selaku ustaze. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan sakirin, hamdan na'inim, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa tim sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini dunia wal akhirat wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil rezeki. Ya Allah, mudah-mudahan Bapak Alex Riono, Bapak Sumadi, Ibu Wartini anggenipun
Bayangkari putra-putri ini mugi-mugi sabet wilujeng selamat mboten wonten alang sedonga menapa kula nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala muga-muga dipun buka rezekinipun kagem pengantin sarimbit mugi-mugi saged nyukapi sak benjenipun wa ziyadatan filmi wa barakatan rezeki wa tobatan qablan maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma habin alaina bil sakaratil maut minajata minan nar wa afaindal kisab Allahumma rabbana dalang angpusana wa ilam takbir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'mini wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bapak Ibu tamu sekalian, makaten menggah buba anggen kula ngaturaken bepilih wonten kekirangipun kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun agunging samudra pangsami. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun monggo campur sari bilih menika. Oh, salat luhur. Nggih, matur suwun.
Nggih. Konjo dumateng para ibu, bapak sedaya tamu undangan. Saderengipun nyonong pangapunten ingkang kathah. Sedaya kehujanan, kebasahan. Niki mboten ateges dados penghalang nanging rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rezekinipun ingkang kagungan kersa, rezekinipun kula panjenengan sedaya saged lancar. Pramila apa diunekke apa gak iki? Pak Sohir diunekke ora iki madhek udan tengene. Gaspol. Nggih. Nah, mumpung wong kadang pisan ki ya wong seni kok. Kula nyuwun gungan Pak Alek, monggo Pak Alek raketang sak lagu Pak Alek nggih. Pak Alek. Pak Alek. Monggo sak lagu ae. Duet karo mboke, memberi doa pada anak-anake. Muga-muga waras wiris. Monggo Mas Alek. Ya. Menyanyi bukan sekedar menyanyi, memberi doa kepada mempelai berdua supaya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya. Campur sari rasa dibuka, wis dibuka mombengi. Campur sari dina iki makarya sesarengan sound system Putra Muda saking Wonomulya. Melayu Mas, melayu wae, prut ngono lho, ora teles. Dipun abadikan lewat video syuting Tresno Video saking Makassar. Regane bening, regane rodok miring, iso diutang bar kudu bayar. Monggo bersama Nyu Arsaka, pimpinane Mbah Simon. Lo. Para tamu, iki besane arep nyanyi. Nyanyi memberi ular-ular kepada mempelai berdua. Bar iki terus Bapak Marno. Kono ya tak jaluki sumbangsi ye. Nyanyi ya kudu ninggal warna biru sitok. Bar kuwi terus Pak Muslimin, Pak Sumi ya biasanya iso nyanyi. Pak Abdul Kalam ya iso nyanyi. Ora enek sing ora iso nyanyi, ora enek kabeh iso nyanyi. Mangga lagune napa Mas? Tembang kangen buat pengantin berdua sumrambahipun dumateng para tamu kakung putri mangga. Para mengrawuh monggo dipun foto pangeston pun wis. Banyu kang tumetek dadi saking
Makaten Bapak Ibu tamu sekalian, menggah dono swara saking menjane Bapak Alex selaku Wakil Ketua KKJ lewat lagu tembang kangen, mugi-mugi mari kangene. Salajengipun bentang biyur Pak Marno, monggo Pak Marno janjine awan iki arep nyanyi. Jadi Pak Marno kula suwun jumeneng monggo. Apa pun mantuk Pak Marno? Mpun apa dereng? Pak Marno? Pak Marno mboten sumedya. Kula nyuwun gungan Ibu TikTok kekinian dari Kota Parepare, monggo dibiyuruke sik. Gambang suleng kumandang suarane. Ibu TikTok sapa sing ngarani? Dola dulit kepenak unine. Mangga Ibu TikTok nyanyine teng pundi? Nggon arandang dibuyur kene Ibu TikTok yes. Anyep kekes. Ibu-ibu TikTok lagune kira-kira apa lagune? Ndang tak pesen ke kene. Setya tuhu. Ini rindu. Karo sapa? Ini rindu jare. Gelem nyanyi ora gelem jupuk alate. Angel. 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 Ayo dikompak nih Ibu TikTok nang ngarep panggung. Ngaturaken wilujeng rawuh. Monggo. Bapak Bendahara KKJ beserta Ibu. Monggo. Monggo. Monggo, Mbah. Ini rindu dari Jaja Mirhat apa? Jajar Harja.
edan ya, Bu. Dari Sumirat ya. Ibu-ibu Tito kok gak kompak kaya biasanya kan? Mantap. Satu lagi iming-iming. Iming-iming. Satu lagi iming-iming Mas, iming-iming. Sing arep diiming-iming sapa?
nganti Sudah ibu-ibu ini sudah. Tak kei bonus Loh, gak siji. lagi. Kok nek rangan. Oh lagi 20.000 kok. Bukit ini? berbunga. Ya. Oke, baik. Monggo. Masa nyawe rurunan. Lah gur 20.000 lho iki sik to. Dinteni sik to. Lah 20 ping 30 yo kepala wis oke. Oke. 20 ping 30 ndas ayo. Tak kei bonus merah jambu. Loh. Bukit berbunga. Apa? Oh yang mana, Bu? Oh, cinta merah jambu. Musim Oke. udan kebanjiran ya. Satu-satu Oke, dulu cinta enggak merah apa-apa jambu, ya. Mas Nanti Ri. boleh juga. Ayo, Saya mumpung ngadeg nih ibu-ibu ini. Han, mumpung ibu-ibu semangat nganti ra nggawa sandal kok nek rangen ya, Mbah. Nek rangen ya, Mbah. Ya dandut. Aku juga Dangdut ya. gatal-gatal ini. Allah ya. Rewang leh pengen. Gun, bojomu Gun. Ayo, bosan yo. Ayo bosan Ayo nyawer. Pade sade. Siapa yang menyanyi lagi? Ya.
Lanjut gak ada yang minta ya kowe. Bukit berbunga ya Oh iya. Sing penting ijek mengalir dompetnya dibuka. Ha iki. Sing angel ora pernah buka dompetnya lapor ke aku. Pak Kentua lapor. Pak Kentua apa? Pak Kentua KKJ Jawa Parek lapor apa? Gusti Allah. Lah kentuane kae. Siap. Pak Kentuane MC lah, Pak Kentua nek pelit mesti anak buah ya pelit tok piye. Ini yang mau nyanyi? Aku kesana alam sekitarnya karena senja telah menari di danau yang biru langit merah berwarna sendu. Kita pun turut bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk ibunda, membawa aku melangkah. Tak lupa kau beri bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Jembutku Bukit berbunga, bukitnya di sana kita selalu datang berangkat kita memadu cinta.
Haji Agus Gianto saking Pangkep. Bapak Mur sak bojone. Pak Deku Kadir. Nggih. Sedaya. Wah, Masku suwe ninggalke setang perahu terus nang kene mobile pitu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah. Nggih, sedaya ngaturaken wilujeng rawuh. Ayang Simon. Wilujeng lenggah mirunggan. Oh, sebentar. Kanthi nikmati hidangan-hidangan sampung sapekta babile kiramaran penggalih nyuwun gongeng pangapunten dipun guyur hujan. Nggih. Sedaya kepareng binara lenggah ingkang sekeca. Apa lagune? Anu sebentar. Mbok Desian yang dari Bone minta katresnan sejati. Manuk sebentar ini ya? Enggak, sik toh. Oh, tunggu sebentar. Ya, minta katresnan sejati. Mas Ri. Oh ya, Pak Asis. Bisa duet sama saya? Katresnan sejati. Monggo Pak Bisa Pak. Sini Pak
Bapak Sohir dulu apalah ya. Yun, panganmu Yun iki kokop Yun, kokop. Mas Riz sabar ya. Tes satu dua juga. Kaya wong kedanan saben dina aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresna rawani nembung rasane kaya wong linglung iya terima kasih. Putra Muda Audio System Tresno Video Shoot. Aduh Iya. hatiku rindu kang tenanan kang mesku bulan kang mesku mulih ke tanah Jawa. Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang elingake nalika biyen kenalan rina wengi tasih gilingan prawan ayu Kalimantan bakal tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe
sing pegatan kapan arep rujuk. hatiku datang kemari, aku mengajarmu rujuk kembali. Pikirkan dulu maksud hatimu, ku tak mau nanti bercerai lagi. Ternyata tak kuasa ku menghindar darimu. Baru kini aku terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang kesalahanku yang dulu telah menceraikanmu. Semua itu telah berlalu, kini mulailah hidup yang baru. New Arsa Ternyata tak kuasa dan kau berpisah darimu. Rasa akan membutuhkanmu. juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang kesalahanku, malah menceraikanmu. Semua itu telah berlalu, kini mulailah hidup Yang baru. Iya, terima kasih banyak. Gantian. Apa? Bapak Tarsi, silahkan menyanyi. Pak Joko dari Pangkep. Nah, Pak D Joko dari Pangkep. Monggo Pak D. Lah, ngono kuwi lho, Pak Besan. Lah, matur suwun Pak D. Semonggo Bapak Joko napa Bapak Kadir katuran plinarak ngajeng mriki monggo.
maju mriki lho. Plinarak majeng mriki monggo. Monggo kula jembengaken Monggo Pak Kadir monggo. Ampun pelirik-pelikan banyak waktu nanti Pak Joko sebentar lagi boleh. Pak Kadir dulu juga boleh. Bapak Kadir apa? Apa Bapak Kadir? Lagunya Lintang Asmara. Oh sing komen teng TikTok kula jenengan to. Benges kula mlingir nika jenengan. Begenggek. Hah? Monggo 20.000 sak modarmu. Mas 20.000 sak modare monggo Mas. Nggawa klasa dhewe. Nanti Pak Haji kalian Bu Haji Agus menyanyi monggo.
cilik kiwi. Jadi jualan agak sepi 52 lagu gak apa-apa. Barangkali kalau 102 lagu ya alhamdulillah. Ya sepi, tembang tresno. Tembang, ayo kok nganggo tem PLN barang loh. Kerjane Mbak, kerjane. Oh, kerjaane teng PLN bagian apa, Pak? Pelistrikan. Pelistrikan nyetempeli. Nyetempeli. Mbak kok senengan. Rodo kocak.
ngaturaken gunging panuwun dumateng Pak Dekadir. Sedaya para tamu ingkang sami rawuh ingkang miji saking Pangkep, Segeri, Tulungagung, Ngawi, Klaten, Mantingan, Njati Sambung Macan, sedaya kepareng pinarenggah. Mas Kawit ndang maju rene. Adoh-adoh kok Njati kulon rek. Wah. Mendem wedokan. Ayo ngene iki. Padahal mau tuku sere iki sak pepek iki 100.000 tak godhog kabeh iki. Sere 100.000 tak pepek. Tak godhog kabeh gak mandi blas. Ugi saking Pinrang, Mas Mul, sarumbungan Bekabata. Manggone ndelik ae maraya. Ugi ibu-ibu among rawuh sing ayu-ayu, mblenek-mblenek, mlenuk-mlenuk. Dinikmati. Suwe ora nek campur sari neh, iki sing terakhir. Dilengkas poso wis ora nek campur sari. Ayo, bareng-bareng dinikmati. Ya, atiku lega yang segarap sing gayeng. Dan temu saya. Ngono ki duet karo bojone kok kudune. Pripun? Mpun ya tekukuti wis rampung kok. Mpun ya dilap-lapi apa piye. Saiki wis kepethuk dadi raja.
Pak Kawet isin nyingiti aku emah gila. Lah ya jane kowe gak pedhek ya. Pak mbok memandang ke sini gitu loh. Ya karo mesem sini-sini. Saiki wis kepethuk ati rujuk mantuk-mantuk ngilange rasa jemu ati legong wis Maukah bertambah? Tambah Boleh. Nanti lama lagi ada. Urung Sri jam piro lho kok. Ya ini sarep ngasar ya. ireng manis. Aduh aku pancen manis kok Pak Kawet sumpah. Sing sak bol-bol. Alah. Kok bokongku sing manis sih. Aduh, Pak Tris guyuannya apa? Mong jalaran berbise, mong sinau bebarengan, suwe-suwe aku tresno margo, kemutan ireng manise.
Mas penak banget Mas. Mas penak Mas. Mas penak iki Mas. Mas penak. Bu Haji guyu ke aku. Suwun. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya. Alah terima kasih. Terima kasih. Kak servis begini meneng pasar ketemu. Lah mlebu kota amal. Sabar sebentar, sabar dikasih sabar ya. Mas Payire sik ngetap anu. Sik Pak kok enggak dikai kopi lho sayang, Simon, cinta. Sabar. Oh jalukane wong banyak. Jayeng. Oh. Tapi aja sik lah, sik Jayeng kok sik Pak Mas Joko bali kok. Mas Joko dhisik. Mah. Ayo to Mas Joko lah gagah. Sik to bubuk manut to. Gah aku. Wis ratik, aduh. Nggih Bu nggih. Nyanyi sik. Srintil sik ngetap oli. Ayo Mas. Ayo to. Tanda tangan sik. Nyele dulu. Bu ya. Jadi tinggal gak penak ya Mas aku gak nyanyi kayak anak sing kurang. Hidupku kayak gimana gitu. Oh diwarai atake diwerai. Masih bisa menjadi senang. Ngenteni wong cawik suwene ra. Di DJ barang. Kebelet pipis. Aku gak tahu aku. Apakah itu ya Allah alhamdulillah terang. Mas Riki mana baru kebelet to lagi nyanyekne. Iya spesial buat Mas Junai.
Penyanyine seneng dong ora nyanyi. Tenang Mbok Dek, 50.000 Mbok Dek. Janda baru Mas. Lah lagune janda baru nyindir apa ngilokne apa piye? Janda koplok janda baru. Oke sih. Istighfar Pak Haji. Anjay. Mas Makiti. Oh Pak Kiti. Alah kan kita sama, gampang selenco. Urung mlebu wis dilebokke. Jan kerih. Neh Mas. Dag-dagan Dag-dagan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare Iso ngemplok segara engko. Masar. Gumoh kabeh ngono. Tratapan jantungku sampeyan sorry Mas Rin kaki lemas sampeyan isih bujang Ya bujang tenan ya. Coba terus. Dag-dagan Dag-dagan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ora ngiwo apa bener
Aduh. Ya panggah kuwi. Oh, ya oke. Tratapan jantungku tratapan analikane aku kuku kabari. Oh ya Mas. Tak kira sampeyan isih bujang lajeng mulati sampeyan dudu anyar. Joko anyaran. Oh Joko anyaran oke ra gelem bilang duduk. Matur suwun Pak Simon. Sepertinya kunyahan terakhir. Sik ta. Kowe engko nek dikei kopi piye? Oh ya, kasih sabar dulu habis itu Mas Sarul. Mas ada 2 suap Mas. Tak enteni mbak demplok sik Mas. Iya. Yo, kasih sabar dulu. Mas Sarul masih ada 2 suap lagi. Kalem-kalem sayang. Sing mburi wis nunggu awit mau. Diaturke sik sabar. Oke, sabar. Bentar nggih Bu, tunggu Mas Sarul riyen. Wong mburi nyanyi dhewe apa dipastekke kene? Terima beres ya. Terima beres. Ya. Nak terima beres diaturke. Narwi ya lagi teko ya. Ya wis sabar. Ayo tukang jayeng iki njaluk sabar. Rebo sing gawe kopi rene yo. Ayo Bu, rebo lagumu Bu. Nom mejian wong. Sampun dino rasane ra karuan ngombe kopi legi nek rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok koyo tempe apa koyo ngene aku ra ono gandenge Ora duwe kok. cintaku moyo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mejuju emanen paras ayumu Iki lho wong rebo iki jenenge rebo.
tau lek kawin mana. Yuyun.
ambek aku panggil luka hati luka diri ae, Mas. Ya. Ya, heeh. Aku ngerti mbok tekan mamuju, mbok tekan ndi panggil luka hati luka diri. Anjay. Anjay. Ya wis to. Loh, ditinggal wong. Kasih. Kasih. Aku tak mungkin melupakanmu. Tapi aku tak berdaya. Kayak enak efeknya ya. Walah lah kurang bagus. Sorry.
Pati. Oke. Sendi. Mas Wakidi ya? Sendi toh? Mas ngadep rene, larine kabeh yo. Wayahe. Kayak gak nyanyi, kayak joget. Wayahe, wayahe. Ayo sampean pisan nih Mas, mbek menunggu pimpinan lagi.
lagu. Napa? Lagune sembarang. Hah? Tembang kangen, Mas. Oh ya, Yun, Tem Yun. Makasih ya, Mas. Lah, tembang kangen yang kini payu larang, Yun. 50. Ya, Tem.
Jam piro ki? Jambule sapa? Sing di jambul sapa ki? Jambulku nang ngisor ana ning dhuwur. Udang anak kosek. Kosek Pak Peter. Pak Peter kosek mampir. Pak Peter mampir. Oke, baik. Oke, Pak Sayed. Tak suwun marang sliramu matur suwun. Enek tamu keluar negeri tak aturane sik. Iya ta? Pak Di Haji Sardi karo Bapak Tino. Monggo. Di antarane loro setunggal maju rumiyin monggo. Mas Tino riyen apa Pak Haji rumiyin? Monggo. Bapak Haji napa Mas Tino riyen? Mas Tino mau riyen. Jenengan Mas. Bapak Haji nembe dahar utawi nembe jagongan. Monggo Mas Tino. Nggih. Loh, lah tiba jagongan dhewe lah. Ayo Ben. Ora apa-apa.
sabar ya Mas ya. Tamu dulu ya, nanti kamu sepuasnya sampai jam 7 malam Mas, tenang aja. Kempling ngaruh rondo. Jam apa bubar? Wah aku mau oke-oke ayo. Pak Petro, iya Pak Petro. Pak Petro, gelem. Setengah 6, jam 7 lho, aja setengah 6. Cek kurang. Pak ganti penyanyinya ganti ya. Joget ngarep Kak Bos.
Matur suwun Bapak Tino, Pak Sardi, kula pending ring nggih. Niki dulure sing ndoma iki disemayani gak kerasan iki ngono. Sarsono Hadi Saputra Wijaya Diarjo. Kuwi jalukane iki bajing loncat. Diaturke sik timbangan nangis. Sang semono gedhe ora nangis awake dhewe bingung kabeh. Bajing loncat diaturke ya. Wong disemayani engko enggak saiki ora iso. Pak Simon. Iki lho wonge menungsane ya iki. Pak Simon. Ibu Haji Endang saking Rapang mang diaturi lho nggih. Iya. Tetep engko bagiane wong Rapang karo wong PK Batatok. Bajing loncat. Bajingan loncat. Monggo diaturke bajing loncat, Bu. Mas ayo. Ayo cekongan.
Bajing loncat panuwunan saking Mas Sarsono Hadi Saputra Eko Wijiyanto. Sampun katur salajengipun monggo kepareng jumeneng Bapak Haji Sardi saking Baranti. Monggo. Ora ketang sak pupuh di Ndumrata. Merga pakarsani rawuh melih saking tlatah lor. Iku ya cendenge ulu-ulu. Karan sing digawe ya ulu-ulu. Dadi tamune ya para ulu-ulu. Marah-marahi kancane cici. Heeh nggih matur suwun. Pupusing nelongso. Puputing apa? Pupusing nelongso. Lah sakna. Apa? Mbak Yunita apa Ibu sekian? Sing lagi rawuh ya dikepenakno. Takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku timas ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Pak Dengeleng monggo. Aja dini, ayo. Kene opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut neng pinggir segara. Apa iki satenane takdirku sing jelaske seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku limas rungokno tangisku kowe lunga saka
Mas Akiti. Kedangan, Mas. Sukiyem lagi anu meeting karo Bu Haji Endang.
Sampun katur nyenuwun Bapak Haji Sardi saking Branti. Salajengipun minangkani atur pamundhut saking Aris Setiawan. Menika apa kuwi iki jalane lali. Sik. Puspanala. Wis ngono kuwi padha kurang saithik. Engko kowe nambahi dhewe. Puspitanala permintaan dari Aris Setiawan. Ya, wis diatur kuwi. Jareke seragenke. Digawe gayeng kok.
Oh, Pak Kembari kosek to, nyanyi riyen to, Pak. Pun kon nyanyi sik, kon nyanyi sik, kon nyanyi sik. Umat. Oke. Semua.
wis porong Pak De Petro. Musit to. Iki jalukane anu Pak manten. Iya iki nek tamu sing kok luar ku ya pakar seni engko. Ayo Cek Mam. Ketua kurang ajar iki. Ya. Ora. Lewat nih. lewat. Lah biar pelaren tamu sing kok luar iki lagi teko ke pakar seni. Iya dah. Nah. Iku Ibu Ejah Suryani beserta ayah. Pak Sukarman. Wis Ijek mame lho kok sik bendahar sik. Mangga Pak Karman. Cek maem ya. Cek maem. Muluk ngono mami. Cek dahar Kang Mas Imon. Aku bingung enek sing ngakon njaluk leren, enek sing arep salat. Ndak mung jam 4 kok salat asar. Mula aku bingung. Piye mathoke? Aku manut wae. Po ame-ame belalang kupu-kupu. Ayo. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu rondo, rasane rasa piro. Susu prawa. Ayo podo joget bersama campur sari. Nyo Arsaka. Nyo Arsaka. Klonteng pengendange, srintil kidore, epeledut penyanyine. Yo. Rico Pilo, remix. And the bass, yo, yes. Po ame-ame, belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susune suku yembis kempes. Aja mbok omongno kempes yo ben. Mripate mlirik ae. Sawangan. Oh. Ayo sama nyuwun sanga. Bersama DJ-nya Serintil Cuketan. Wah, ini bagus nih, Jos. Kemajuan perkembangan. DJ-nya playernya Makassar antar lintas provinsi. Ya. Anjoy. Mas, apa kurang gatel nih lah? Oh kurang gede tuh. Mas Robi, tunggu ya Mas Robi ya. Balah sandalku kesoting ini sandalku. Harus salin megah maneman. So, hey. Apa aku kurang gede? Apa aku ingin kurang
Yo, you are Saka. Putra muda, so musik. Ya apa ya tenang ya. Bagus suaranya ini. Ini kalau nggak dapat penyanyi lumayan ini untuk digantikan ya. Lah ya, daripada saya maksudnya. Apa silahkan. Kira-kira apa yang Anda sukai? Iya tenang Pak, tenang. Ya Mas ya. Mas Wal ya. Sigar, ya Allah Sri, minta sigar, pecah berak, mati, sigar.
terima kasih. Pengantin pun turun ikut menyemarakkan acaranya sendiri. Baik, saya carikan lagu yang paling enak dijogeti, yang paling enak kita joget bersama. Merah Jambu. Ayo. Merah Jambu supaya enak semarak dijogeti, ora terlalu keras, ora terlalu ringan. Monggo. Merah Jambu penyanyine melang joget bebarengan. Monggo, sedulur-sedulure ulu-ulu joget semuanya dengan lagu Merah Jambu. Via untuk menyanyi. Jo, Merah Jambu. Gini. Yo, sik. Merah Jambu deh. Saiki Ya. merahe. Kru Putra Muda nak dipanggil joget ini. Masih bersama sound system Putra Muda yang dibawakan You Are Aska. Betul kan? Cintaku hanya kamu. Merah jambu di pare-pare. Rinduku hanya kamu.
Saka. Iya. Terah lulu nara gelem joget yo kebangetan. Wes? Mau tambah lagi enggak? Enggak lagi enggak? Ya, oke. Langsung ganti baju pengantin. Selajengipun monggo Mas Karman saking Pinrang ora ketang sak pupuh ya diaturke monggo. Sekalian Mas Robi bersama ibunya monggo bersamaan saja. Mengingat waktu sudah sore, monggo. Pak Karman. Ora nyawer iki mau. Ya ngono kuwi dulur sing domah. Leng 450 jari leng nyawer. Wala kurang ajar. Ayo, Mas Sur, Mas Haji Sur monggo. Mas Karman, Dek Robi monggo. Ketuane kok nyawer. Mulane terus rasa menang kowe tuh terus. Wes meneng jang nyanyine ayo.
Saderengipun dipun lanjutaken nyuwun pamunten nggih. Saderengipun nyuwun pamunten. Saya Mas nyanyi seneng go. Ngeten. Kula kepareng matur dumateng sedulur-sedulur sedaya. Acara demi acara wiwitan sarta pungkasan sedaya tansah manggih bagya mulya mboten wonten alangan setunggal menapa. Senadyan to jawah nanging alhamdulillah bisa terlaksana dengan baik. Maka saya bilang tanya sama tuan rumah yang mewakili Bapak Parti, terus saya tanya juga kepada ketua panitia kerja yang notabene untuk di sini Bapak Tarsiono selaku ketua paguyuban, sediana tidak ada lagi untuk panitia pembubaran. Jadi semuanya kami ucapkan banyak terima kasih atas partisipasi Bapak Ibu sekalian, paring sabiyantu ingkang wujud menapa kemawon bondo donya ego partikel pikiran ngantos sedaya saged kalampan kanthi sae wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Acara menika saged kalaksanan kanthi sae inggih awit sabiyantu panjenengan sedaya. Pramila ing mriki mboten dipun wontenaken acara pembubaran panitia, nanging ing sonten menika acara langsung kula bubaraken pripun? Setuju? Gak kompak kok. Tak ulangi neh. Acara saya bubarkan sore ini, kira-kira Bapak Ibu setuju gak? Sing gak jawab Pak dongake ndang rabi neh. Ndangane acara. Nggih. Nggih. Gandeng Bapak Ibu sedaya sampun setuju. Matur suwun alhamdulillah. Pramila panitia kula bubaraken campur sari mengke bubaripun ngantos jam 6:30. Setuju? Oga. Berarti oga 6:30 ora setuju. Jadi tak barke jam 8. Matuk? Ora matuk, sing matuk wagi dicok. Ketua panitia njaluk bubar jam 5. Mergo iki rendang resik-resik jalan poros niki. Jalan poros Gunung Tolong. Jadi sampun ganggu tonggo tepalih wiwit seminggu yang lalu. Terus kula bubarke niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirabbil alamin, sedaya selamat, sing di omah selamat, sing tandang rewang selamat, campur sari selamat, sone juga selamat, sotenge juga selamat. Ing pangajab rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun lajengaken ngantos dugi jam gangsal. Mas Karman monggo. Jam gangsal nggih lanjut. Nggih, Mas Robi. Penting enek tambahi kok yo. Aku saiki gak njaluk sangu Mas Robi. Mas Robi monggo. Oh gitu. Tak kirain dimarahin bojone. Sugeng rawuh Mas Hendro, Mbok De Marseh, Mas No, ayune.
Sri Santri Pekok. Mas Sri Santri Pekok. Gendok kiem artis lulusan pondok bersalin tapi gelenyeng ya. Ya ini macam Susah,
Masno konjenang. tetep Ya, mlayu kayak rene. kesempatan sih Masno. Tetep mlayu rene Iya. ra mungkin rono. Ora kita sak lagu ae. Ora usah kekeh. Ayo. Yeah. Masno dengaran deh gak gelem nyanyi. Para nana dhewe kono. Kala. Ya. Asik. Ater mletek, tekur, mletek, tekur, mletek, tekur. Tuh. Wah. Ga. Tuh, kemayu. Celekuwek. Celekuwek. Alah. Nyah coba kenapa nyah. Nyah. Gak apa-apa, monggo. Masno ndak mau orangnya. Orangnya Masno kalau tidak mendem, tidak kenceng dia, monggo. Dia itu kalau tidak mendem begini ah. Wanine ning omah tok ae. Ayo. Ya. Wis percaya karo sama Epel Ledut itu wis. Lagu Monggo. Meletek, Mbak Ayu. seger. Meletek Mas, seger. Ayo Mbak Marsi hafal lagunya. Ya, coba nih meletek Mas seger. Lah nyemomoh. Meletek Mas seger. Meletek Mas seger. Suwe. Ale malah kaya ketek. Suwe. Ora, ngono lho. Ra nek isine sepenting kan aku iso goyang. Ya wong barang wis konyol apa kelemit kaya ngono ae jadi pamer-pamerke. Penting aku iso goyang ngawur. Aku mburi pengarep Mas. Mburi ya kempes apa meneh ngarep kok. Ya, kitir sumilir. Kitir sumilir. Ya, betul kudasai. Kimochi. Ya. Betul. Alah. Kok tumben Iki terakhir anak Peledut. Serahane ketua paguyubane Pak Trasiono. Apa tuh? Lah ke wonge nang kono lho, kaparanana. Pak Ketua? Ya, Pak Ketua anu guyub rukun. Yang mana ini? Yang tadi malam bukan? Iya. Mana? Kae lho.
Sing salaman kayak sing wonge ganteng. Lah ganti jasnya aku ya pangkling ta. Nanggapnya. Lah nek kurang puas ya nanggap dhewe. Ngene iki lho perki. Aku lah. Ya. Nek kurang puas esuk nanggap dhewe. Saking kula tutup. Nengko nganti teko sak kedeng mulai karo nyanyi monggo. Kurang lebihnya kula nyuwun pangapunten, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ingkang pangajap rahayu ingkang sami pinanggih bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam bubar. Kastanya blitar. Dan joget terakhir ki.
gak memper. Aku ki, aja nanggap aku ben gak ruwet. Iha! Cici Pak Aziz. Pak Polisi ndang. This is your AMK Production. Iyo AMK